kasih sudah klik video ini. Jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Wes kapingin jroning garwa tinampa wahyu ning langit sati tawan tak dumati kinulang mring urip kang sejati. Kinaresmu repeng dumati cinipta satriya kang mangku gati linambaran sang yang widi mangun praja satu ing bekti. Trating Gusti ginare sing pesti tumurune satriya sejati ngawiyat sayekti ngawiyat ngawiti sineng kuyung kawula kang wis nyawiji. Wes kaping